kulo kanca santri Granji ingkang wonten ing Imaan iki namung setunggal tujuane. Nggih menika seneng tok. Seneng-seneng namung kabeh mari jenengan panjenengan sedaya sing rawuh nggih seneng. Nek selawat ngoten iki Kanjeng Nabi mesti melu seneng. Nek Kanjeng Nabi seneng malaikat mesti melu seneng. Nek malaikat Kanjeng Nabi seneng Gusti Allah mesti melu seneng. Nek wis Gusti Allah seneng apa-apa yo turutan. Jaluk panggung para dewa. Kemudian memberikan sebuah talak bagi masyarakat kita. Memotivasi masyarakat Jumaat untuk cinta selamat.